perempuan lembut, papa buat sedih, berdoa bulan bukti. Cetok, jadi kau orang beliru, yomong, kau orang digregel, dan gulumu cendak digregel. Weh, pak telur sokong. Ngarani wong metu omah troler. Aku wis rasa troler. Kowe mau nembang apa? Aku kuwi sedeng lho agrene. Kowe iki wong Jawa, aku kuwi wong Jawa. Sedeng aku agrene ning Jawa kuwi ora ucar kok wah. Wah aku sedeng lho kok. Lho pokoke ya mutuk wah sedeng aku agrene jenenge lagu. Kowe kowe wat buat kowe buat dolak ketutak. Wong ora mudeng wae. Kamu nembang apa? Kaya tak rungoke kaya nembang pocok. Babak buju. Yo. Kuwi yo sape. Ning ditawari cengkok yo. Piye, Kak? Cengkok, ngono lho, cengkok iki, cengkok iki. Dadi yo dirungoke iki benak. Tapak pocok. Babak buju. Lagi gregel. Tangkeme marep mendur. Wah, wel. Siapa mu eng sendang? Piye kae? Siapa mu eng sendang? Pas lo jane pas jane benco amulambung kereng bewi benco abu labu Rateng wis mo si pojok muta kuoyo. Bang kok langsung modar iki ngopo? Weh. Bekamane to, Bang? Tak loroki mati. Lah motomu moto kaya ngono ngora.